Hello para pedagang lan investor. Proyek karo sampean guru markets. Ayo miwiti kanthi informasi umum babagan perusahaan. Yen sampean kasengsem, sampean bisa ngaso video. Sampean bisa ndeleng saben indikator organisasi kasebut kanthi teliti. Saiki ayo goleki indikator dasar perusahaan saiki Korn Ferry, ticker V. Review iki adhedhasar informasi wiwit 21 April 2025. Déning klasifikasi guru, markets perusahaan Korn Ferry kalebu subkategori. Autorse staff, 34 organisasi melu evaluasi, iki banget perwakilan. Kita bakal weruh solusi final menyang mburi video iki. Asil sakap kanggo perusahaan punika. 7 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 2,3 terms. Yen sampean katon banget wiyar, ing kabeh pasar saham ing umum. Kita waca sing rata-rata kanggo pasar saham as minangka kap punika 1,8 terms. Marang 7 titik kanggo perusahaan Korn Ferry. Bandingake pergerakan rega saham perusahaan Korn Ferry lan saham subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Korn Ferry, nuduhake dinamika 0,4%. Marang dinamika rega ing 1,4% subkategori. Iki mesti ora ateges apa-apa, nanging sampean kudu njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Korn Ferry punika $3,14 miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $94 miliar. Korn Ferry duwe bagian 3,334% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $1,79 miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku $24 miliar. Korn Ferry nuduhake 7,415%. Wis dibandingake enggo bareng saka pasar lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Saham dikuasani Korn Ferry ing subkategori nalika netepake nilai pasar 3,334%. Kapitalisasi neraca iku 7,415%. Iki 122% luwih saka nuduhake nilai exchange. Taksiran bagian organisasi saka pasar lan kapitalisasi imbangan ing subkategori, apik, 1 titik. Kewajiban utang perusahaan analisa jumlah kanggo $57,2 miliar. Ayahan finansial kanggo nilai buku jumlah kanggo 32% saka usaha. Skor adhedhasar tingkat kewajiban utang perusahaan, apik, 1 titik. Imbangan saka rega pasar perusahaan kanggo laba 12,9. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 36,3, iki 64% luwih murah tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Taksiran rega pasar perusahaan kanggo indikator media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, apik banget, 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $243 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo teka 12 sasi samestine $260 mayuta-yuta. Kang 6,7% luwih saka tokoh saiki. Taksiran indikator media WI mangsa mbadhek ing comparison karo ing subkategori, apik, 0,5 terms. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 1,1. Rata-rata subkategori 1,421% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran pratandha saka rega ijol-ijolan kanggo revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori, apik, 0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $2.740 mayuta-yuta. Revenue projected kanggo sabanjur 12 sasi samestine $2.910 mayuta-yuta. Lan iki 6% luwih saka saiki.
Evaluasi prakiraan indikator pendapatan mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Wates punika 8,9%, karo rata-rata ing subkategori 3,8%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 5,1%. Taksiran untung ing comparison karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 2,557%. Iki 30% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nggambarake ora seimbang karo nilai tukar perusahaan saiki Korn Ferry, paling kamungkinan kanggo revaluation. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai organisasi padha karo $346.000. Lan kanggo subkategori iku $265.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 30,6%. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable 0 terms. Bati perusahaan saben pegawai $26,800. Rata-rata kanggo subkategori punika $7,300. Lan prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 267%. Taksiran bati saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue kanggo saben pegawai organisasi punika $302.000. Miturut subkategori $195.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 55%. Taksiran revenue saben pegawai perusahaan dibandingake karo pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Saham cendak 1,7%, karo rata-rata subkategori 4,9%. Iki minangka indikator saka remet cendak bisa. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 37% kanggo perusahaan Korn Ferry. Dene ing subkategori tataran resi 14 kurang luwih 43%. Potensial, securities saka subkategori sing dipetik ing cara sing padha enggo bareng Korn Ferry. Rega saham nyata saka perusahaan iku kira-kira $60.73. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $78.76. Dinamika rega nyata lan ramalan konsensus kira-kira 30%. Ayo menyang meja pesenan, kasedia, link menyang ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan publikly digawe ing mangsa diwenehi dening informasi regane simpenan lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja pesenan gratis lan buka, link ing komentar pinet. Minangka asil saka valuasi sekuritase Korn Ferry. Sistem evaluasi informasi lan referensi guru, markets kaputusan digawe. Buka tuku-tuku kanggo $60.72 saben saham. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis cukup dhuwur. Pambiji organisasi adhedhasar kriteria penilaian, indeks AKIM. Take profit disetel ing 65,68. Mandeg mundut disetel ing 55,76. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur transaksi ditutup kanthi mandiri adhedhasar asil sesi ijol-ijolan tanggal 21 Mei 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker SI, punika perdagangan ngedol wawas. Video babagan perdagangan imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup salah siji pesenan, dasar utawa wawas. Urutan nglawan tetep ing rega saiki.
Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton nganti pungkasan lan nggunakake sistem informasi lan referensi guru, Markets. Sampeyan pancene penonton sing paling apik.